ajar cangkeme. Bocah kok dijur, pre aku meneng ae ngono. Maksa aku lho. Wis por tak piye kowe? Bungkek. Asu iku. Asu iku bungkek. Asu. Ai masuk. Lihat. Ai masuk. Asu, asu tuwe. Dragas kontol. Asu tuwe. Asu tuwe. Gaji kamu. Tuman. Dragas kontol. Asu iku anjen. Asu. Ngerti asu tuwe. Asu tuwe iku antoi iku anjen. Asu tuwe. Kertas banyak kalau kertas mana? Gagak kamu kertas mana? Pitak ke matamu. Asu, asu, asu. Ai masuk. Matamu. Cok dadan. Jancok. Oi, yo, oi, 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 Kopi kalian.